Loh, aku pacare sampean. ya ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor pengambu sampean kok enek sing nesu karo sampean ya to. Lha jare sampean pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undang. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi. Ora. Iki sewak Sang Hyang Surya wis ngliwang ngulon kaya-kaya wis datan kuat madangi jagat soroting srengenge surem dangu-dangu manjing surup sandyakala saindenging bumi ketaman pagebluk leloro ingkang nyebar pepati begek ugek sadulita hemel lae iki tak sawang kaya Prabu Kresna saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba kok kaya lagi sedih
Mikir babakan apa Prabu Kresna? Kyai Semar, aku rumangsa nyangga dosa gedhe. Anggonku dadi pimpinan lan titising Bathara Wisnu dewaning katentreman muspra tanpa guna, Kakang. Wis 2 taun kawulaku padha keserakat uripe. Pejabating negara durung bisa golek tamba. Parandene kabeh malah padha congkrah lan dredah. Kabeh ora kena kanggo conto, aku kudu kepiye, Kakang? Semareka den prayitna asmunira ririh eka balik titiyane gantayane Trisunya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar gilar-gilar semedining tengahing latar Prabu Kresna kepeksa tak jabel basaku merga yen Semar kuwi lagi tutur kabeh ndak anggep padha. Ora dadi ngopo Kakang Semar? Yen panjenenganmu lagi mrehatenake kahanan ana ing jagat iki kawruhana. Jagat iki, bumi iki kaperang ana petang jaman. Ana 4. Ya, ana petang jaman. Petang jaman kuwi apa wae Kakang? Sepisan ya kuwi jaman emas utawa jaman kemasan. Kaping pindho jaman perak, angka 3 jaman tembaga, lan sing pungkasan sinebut jaman wesi. Lah yen jaman emas utawa jaman kemasan kuwi werdine lan titikane kepiye Kyai Semar? Titikane jaman emas kuwi kasusilan isih utuh, tata krama isih jangkep, kabeh manungsa isih ngestokake sabdaning Gusti, isih akeh ulama lan kiai sing sumanding marang kitab suci, isih akeh kawula sing percaya karo negara, akeh rakyat sing do percaya marang pejabat. Mula ora neh ora mokal jaman emas mau menungso ora duweni rasa iri, drengki lan jagat iki adoh saka bencana alam. Kuwi jaman emas. Anane mung ayem, anane mung tentrem lan bagya mulya.
labrang pendet kawuryan musuhnya ruwe sinar tansah santi konjo menglangan rorah pangreng ukara santi niskolonir kumalane pramudita sirnane kang sifat durjana sinap umaruta binarungkong satinapu ringgit purwa kaku malar amur wengkayunar buku wiworo ningkang carita kang sinungging prawampita kinupit langen budaya reka utama satema madirahayu salaminyo ampret dadya apa palupin ayu ruming mulat ruming mulat sorap sari ruming mulat sorap sari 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 lir widodari nurun sak sampunipun lenggah kanthi sekeca keparenga kang rayi kula pun punta dewa nyadong dawuh sak lebeting batos
Paduka Kaka Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kelawan paman patih Harya Sengkuni. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigatosing perlu. Nggih, Yayi. Yayi Puntadewa. Mugi kawuning ana. Kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura, nanging kula bidal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian paman patih Sengkuni. Lah apa to wigatine, apa to perlune kula sowan wonten ing negari Ngamarta punika? Inggih awit kula sakmangke negara Ngastina punika ketaman pagebluk mayangkara larang sandang kelawan pangan. Ugi ketambahan wontenipun penyakit ingkang gampang nular mahanani mawut tatanan negari Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Kaka Prabu pripun Yayi menawi babakan penyakit ingkang jalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang niku mboten ngemungaken dateng negari Ngastina mawon, nanging negari Ngamarta nggih sami nampi pacoban wabah menika Kaka Prabu. Dados kahanan negari Ngastina sami kalian kahanan negari Ngamarta punika Yayi. Inggih sami Kaka Prabu. Lho. Dereng malih adi kula, rayi kula Panengah Pandhawa pun Janaka utawi Arjuna sakmenika sampun 3 wulan 3 candra laminipun murca saking negari Ngamarta. Yayi Janaka ilang lakar kados mekaten Kaka Prabu. Lah dalah. Mekaten Yayi. Sakmenika Yayi Duryudana antuk wangsit saking dewa. Mbok menawi negari Ngastina menika saged pulih kados wingi uni yen to saged mboyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya Nalendra utawa pimpinan sing sabare kliwat ukur. Tur ya duweni watak ora mentalan. Aja to mung bondone ning nyawane yen dijaluk uga diwenehke. Niku paribasanipun. Mila, Yayi, kula nyuwun kanthi mulunge ngati Paduka Yayi Puntadewa. Kanthi slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Boten ketang sewulan, boten ketang 2 wulan. Jimat Kalimasada badhe kula ampil wonten ing negari Ngastina minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negari Ngastina ingkang sakmangke ketaman wabah pagebluk. Yayi Premara reh mangus wamya ngambreng adi karonaning kaswasih ring marga memalatung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umya samara wayanto lah ing kono to mau lagi eca wawan sabda ing antaraning Prabu Baladewa lan Prabu Puntadewa kedadak gegering Jawi Sawanera Petruk lan Bagong gawe kagiat kang samya mulan
bermoro reh mangus somyo ngambreng ati karo naning kaswase yakti swara-swara kang sinuring bangsa gonek ning marga memalakung prisangkong tawastran mojo Aduh, bapak nedole sinden wilating prasaja gones sinden wilating prasaja ya mas ya mas ya mas cermu kurma tunggal leng-lenging driya mangu-mangu-mangung wong kandukan riman lerena tanpa kanenyentan tulsa Sidin sandane pradong kemaniman iman jarwat purawa gones tunggal prasane baskara gones hami witi sinden sandone pradongga Anjrah kang puspitorum kasiliring samirana mrek Om Koko Prabu Baladewa kula wonten dawuh Kyai Prabu kula aturi lenggah ingkang pinarak awit sakmangke wonten keng abdi Petruk kantong bolong ingkang sowan lho nggih wekdal saha sasana kula pasrahaken dumateng Yayi Prabu Puntadewa anggenipun manembrama dumateng keng abdi Petruk kantong bolong nuwun inggih ngestokaken dawuh Koko Prabu Petruk amit pasang kalimantabeh pisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang-tawang kula keng abdi Petruk ingkang sowan padha becik sak tekamu dalem padha becik sak tekamu ana ing negara Ngamarta kene Petruk nuwun inggih lampah kula wilujeng wiwit wingking dumugi ngajeng pangestu paduka ingkang kula ajeng-ajeng supados mbarokahi dhateng anak kula ingkang bajeng supados laris lan pajeng anggenipun bakul kajeng lha niki nyuwun sewu menika Gong nun Bagong nun awake dhewe sowan ning negara Ngamarta. Wah, wis suwi ra rene ya, Truk. Ha iya, wis suwi. Biasane ben taun lho kene iki. Heeh. Barai tahun wingi iki ra mrene. Lah iya pas lagi anyar-anyare penyakit kok. Heeh. Lah iya. Elok tenan saiki, Truk. Apane? Kene pembangunane. Iya. Wah, mau awake dhewe lagi teko wis disuguh, Truk. Heeh. Disuguh mangan. Heeh. Wah, luar biasa. Luar biasa. Negara Ngamarta kene luar biasa, luar biasa. Heeh. Wis disuguh wedang, disuguh mangan. Heeh. Wah, jan sing nyuguh kene, heeh.
Sapa sing nyuguh kene? OSIS Negara Ngamarta. Heeh. OSIS Negara Ngamarta iki nyapa? Wah, jan OSIS kene iki cepet-cepet, Tru. Apa ya? OSIS kene iki lho. OSIS kene iki jan cepet cepat tanggap Trengginas. Kok iso? Aja keplok sik. Mergane cepet apa? Saking cepete mau nyuguh aku wedange rong tak ombe wis dibalekne kok. Ngawur ae kok. Ya dijoli sing luwih anget ngono kuwi. Heeh, lah iya. Petruk, dalem sinuwun ana parigawe apa kuwi teka ngabyantara negara Ngamarta kene. Ngaten nggih sinuwun ngaten. Kula wau ditimbali Bapak Kyai Semar. Iya. Truk Reneo, Bapak ngaten. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta ya, Truk. Matura ning sinuwun Puntadewa, mbok menawa Bapak arep nyilih jimat Kalimasada. Nah, kula nggih kaget. Arep damel napa, Pak? Ngene, Truk. Bapak ngendika malih tulisan nggih ta. Jimat Kalimasada arep tak gawe syarat mergo bapakmu iki arep bangun jiwane menungso. Lah, kula nggih kaget. Bangun jiwa ki maksude piye to, Pak? Bapak semaur, wis ora usah kakian takon, Bapak Semar kandha ngaten. Saiki enggal budhalo nyang Ngamarta ngejako adikmu Bagong. Siap, Pak, kula ngaten. Mila sinuwun, kula sowan wonten ngabyantara paduka sinuwun mboten sanes nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa, kula badhe ngampil wujudipun jimat Kalimasada minangka sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun jiwa. Petruk madhep rene. Semangkahang gro sesumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk umop kang joloni di niki sinuwun Prabu Baladewa. Yo, aku ndoromu Prabu Baladewa ake-ake mesti gegeran. Oh, ngono. Heeh. Apa nek ing gurine Baladewa deloken sing rupane kaya tikus anyang-anyangan kae? Sapa? Pati Sengkuni. Engko nek sida geger tenan, Sengkuni pasrahno aku, Truk. Sapa? Sengkuni, tak sikate ndase. Aku wis sipat-ipat aja nurun anak putu. Aku harus Sengkuni iki jan gedhing keburu sengit tenan, Truk. Apa ya? Heeh. Wis nek rupane Sengkuni jan kudu tak idek-idek, kudu tak suwek-suwek. Apa iya? Heeh. Kowe nyapa to kok gedhing men karo Sengkuni iki nyapa? Kok ketoke kok sengit banget ngono. Ah, mbiyen pacarku tau ditikung Sengkuni ya. Wah, lah kowe wis beda urusan kowe iku wong edan kowe. Saiki butuhe cepet ngono. Ayo, heeh. Niki sinuwun tekamu ana ing negara Ngamarta kene modho karep karo karepe Prabu Baladewa. Maksude modho karep niku pripun? Kawruhana. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Kinarya usada negara Ngastina kang sakmengko lagi ketaman pagebluk. Mula kowe aja madan-madani karepku. Kowe aja madan-madani kekarepaning Prabu Baladewa. Hah? Sing nembung ngarep nyilih dhisik ki aku, ngono lho. Mara saiki kowe mulya dhisik. Kowe mulya. Omonga karo bapakmu yen jimat Jamus Kalimasada wis disilih dhisik kelawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit nggo mulih apa ora? Kowe duwe dhuwit nggo mulih apa ora?
Yen ora duwe tak wenehi saiki kowe ndang mulya. Aku sepet nyawang rupamu lho. Kowe dirupak-rupane kok menenge to, Truk? Tek nggur meneng ae. Ana tembunging agama innallaha ma'asabirin. Ah, ngerti kuwi aku? Apa? Innallaha ma'asabirin to? Iya, artine apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Oh, duduk. Oh. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Oh, pas guruku ngaji mlaku ora mlebu aku. Lah iya. Ngeten sinuwun, nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat modho karep kalian kekarepan Paduka Sinuwun Baladewa. Niat kula murni diutus kalih Bapak Semar supados ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada wonten kersaning Sinuwun Puntadewa. Lho, aku ya dikongkon. Aku dikongkon Yayi Duryudana Nalendra Ngastina mbarepe para Kurawa. Aku dikongkon nyilih Jimat Jamus Kalimasada ana ing ngarsaning Yayi Prabu Puntadewa. Lah, rek ngoten pangkate sampeyan kalih kula niku sami, ngoten lho. Pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak, ngoten. Wong padha-padha kongkonan, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase to. Lah sing duwe omah wae ora ngusir, sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk lho. Petruk. Jimat Kalimasada kuwi mung siji. Bakale disilih ning aku dudu kowe. Lho iki saya lancang meneh iki. Iki saya lancang meneh. Upama sidone disilih ning kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula niku ngabdi nyantrik teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu. Arepe dikaya ngapa lan kepiye Pandhawa niku mboten saged nglalekke perjuangane wong cilik kados kula niki, ngaten. Prabu Puntadewa sak pendawane iso duwe derajat, iso duwe pangkat, iso dadi pejabat ya mergo didukung karo wong cilik kados kula kalih Bagong niki. Niku sing jenenge pemimpin jos, ngoten. Niku pemimpin hebat, beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon buayane nyedaki wong cilik. Wah, nyumbang kono, nyumbang kene, nyumbang kono, nyumbang kene. Ana masjid disumbang, ning bareng wis dadi pimpinan lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Niku jenenge pejabat sing kepanjingane iblis niku. Tonyo cangkeme, Truk. Sabar. Wis ben aku wae sing muni. Aku wis ra kuat wis gatel tanganku. Yo, sabar. Pun to, sedaya niku kari ngenteni keputusane Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke Jimat Kalimasada teng jenengan, kula sing ngalah, ya. Upami Jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, sampeyan ya kudu ngalah, ngoten lho. Ora iso. Kowe kudu minggat tekan kene, mboten purun. Minggat, mboten. Lho, kowe ora manut karo omongane kok wani karo aku. Lho, kepeksane kula nggih wani kalih jenengan. Arep dikaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petruk tinimbang jenengan. Sampeyan niku jamane isih cilik sing momong sing ngedusi kula lho. Bareng saiki dadi wong kondang kok sewenang-wenang karo wong cilik lho. Hah? Matane ora. Lho, tegese kowe wani karo Prabu Baladewa, wani, kepeksane kula wani. Yen pancen kowe mangkono, patekan aji kesuwen truk sengkuni tak sikate.
Angudari tias reriwut Purweting rawat wewadi Wedi lamun kauningan mringsang hambek ngumaladi tanwandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti adinipun Kakang Yayi Werkudara Puntadewa kakangku piye kahanane malah geger kaya ngene kepiye Yayi wabah penyakit kang nimbrung ana negara Ngamarta durung rampung ketambahan ilange Yayi Janaka ya durung ketemu kahanan negara Ngamarta malah ana gegere Koko Prabu Baladewa kelawan Petruk iki piye mungguhe Siadi Werkudara aja wasumelang Purba Wasesa pasrahna marang Werkudara Werkudara kang bakal jumangkah Werkudara kang bakal kumrembyah ngrampungi perkara iki iya Yayi muga-muga enggal rampung perkara iki duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri muga-muga negara Ngamarta enggal pinaringan sintrang samirana satemah bisa padhang jinglang kahanane Yayi Sintrang samirana kentering waring tandikan puru ing paran tinuntun ing manon tumapa ing lelakon Sintrang samirana kentering waring tandikan puru ing paran tinuntun ing manon tumapa ing lelakon pangandikan Prabu Baladewa karo sinuwun Prabu Puntadewa durung rampung kedadak ana menungso elek Petruk teka lah kok mak celemong muni lah kok bakal arepe nyilih jimat Jamus Kalimasada tegese sing nyilih jimat Kalimasada ora mung sinuwun Prabu Baladewa ning uga Petruk kantong bolong kamangka dina iki Kurawa lagi prihatin, negara Ngastina lagi prihatin. Merga negara Ngastina ketaman pagebluk. Parame kumurung kumrangan gegeri sende beri boksor rambut kata mantuat dekat pagi
Prajurit Kurawa budal dene iki. Yo ayo ayo satu bareng kebrut. Yo ayo ayo sewu bareng maju. Sayu tomoro saged diuri. Yo ayo bareng kumandang. Ya. Yo. Ya.